Mami bos. Ah, mami bos apa? Mana emosi? Oh, kakak butengnya. Aku mangap sih. Mau bakar. Ora ora ya. Menurut kan celawat sing ya. Ora ngerti, kula iki mangane kon ngalokke kaya apa sih wong ting depan kuwi ya. Sing gepuk kuwi pas maderja kae. Kae. Wis jadi pas kan ning rubung-rubja kae. Mangane ketok kae to. Iki jalane ketok wae. Bumbune to. Deplok wae ta anu. Bumbune. Sira tak tak sen dulu to. Panen ngoyok ya, ngoyok.